Beras sing udah kaya 8,5 ya, Mbak Bibit ya. Enak sing 9.000. Dia apa Mbak Bibit? Tasnya yang mana? Dipilih. Ya sing kotek mak saya ini gede om tek. Sing gede sepira wi? Ya sakmene to mak ya. Tapi sing gede. Oh, mas aku gede lho mbak ya. Piro iki? Kuwi yang susane tapi piro wi? Pinggir-pinggir ya iku. Mosok 15-an. Wah, wi jaman biyen, Mbak, wis sing gedhi daripada iki ta no. Masih Mbak iki. Ha iki nah iki. Iku lho lek sing iki ana apik model baru sing iki sampean 23 iku. Ya le ya. Ya le ya. Model baru ya le ya. Ki mau tak aku ya. Enggak. Mek video. Kayak ketok gede lemu. Enggak cantik. Mesti lo pas aku tuku mesti entek. Ya entek memang betul sekali. Belum darah belum jamblang. Lah belanja wi. Lah wong rono lho kabeh entek ya enek sembarang-barange lho entek Mbak Bet. Sembarang-barange habis. Akhirnya ya suwi ae. Mesti cuma anakku sing kon iki ae. Ya sing 23 kaya lho sing gedhi. Oke. Heeh kuwi. Dadi bane cilik wing kok. Bene kene dhuwit diutang ora ya oleh, nang utangan dhisik. Utangan dhisik. Setok kuwi mau nggih becek pantes nyang Tegal ya pantes. Maksudnya ya iso ae kan gedhi nek nggih adah panganan sego sembarang kalir. Becek ya wi becek nyang ngene dulur mosok arep ngono beceknya 3 kilo. Lek kuwi cilik kuwi 3 kilo, lek gedhi kan bleng ngono lho, pantes to. Berasnya 3 kilonan lho ora padha. Maksudnya enggak padha? Kan ora padha. Sitok Regane ngono to. mengkok sitok. Lah kan sampean go sing enggak apa-apa tenang, sak khusus sampean oleh utang.